iki sing Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagian. Dewa kang andum katentreman nanging babar pisan dosa muga ora percaya. Kabeh mau ora ana nyatane. Kang mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem, dewa gawe kabagian. Nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu ning kowe ratu sing kepanjingan siwaning iblis. Ingkang menang Hamurba kang sarta Hamisesa. Patine manungsa kuwi dudu sak padaning titah. Ning kabeh kuwi ana astane Gusti kang Maha Murah. Senadyan kabeh umat bakal tumekaning pati, asale lemah bakale uga dadi lemah. Ning yen uripmu kuwi isih ginanjar umur sing panjang, tegese Anoman, tegese darmamu ana Madyapada iki durung rampung. Yen kowe njaluk pati ning Semar Badranaya, siji kowe kuwi kleru, loro tegese kowe nggege mangsa gelak wanci. Ngrajang kodrating Gusti tak kandhani ya Anoman. Wong mati kuwi pinirang dadi telu. Siji Pati Nista, loro Pati Madya dene sing pungkasan Pati Utama. Siji Pati Nista kuwi tegese pati kanthi nerak kodrating pangeran kanthi cara bunuh diri, ngombe racun lan liya-liyane. Yen iki mengko nganti mbok lakoni tengan, nyawamu ora ditampa karo sing kuwasa. Wekasan nglambrang dadi jim setan priprayangan. Kuwi sing diarani Pati Nista. Lah ndungkap sing angka loro. Ana sing angka loro diarani Pati Madya. Pati Madya kuwi tegese patine manungsa kang wis ndungkap mangsa kalane. Pancen pati wis dikersake karo Gusti sing akarya jagat. Perkara swarga apa neraka kuwi gumantung amal tumindake nalikane urip ana alam donya. Yen pancen tumindake bener becik, nglakoni kewajibaning pangeran, ngedoi apa sing dadi larangane, iki mengko bakale cadhangane ya kasuwargan sejati. Ewadene yen uripe ana ing alam donya iki mung ngoyak butuhe hawa, nyingkur marang pitutur kang sarta ora gelem nindakake perintahing pangeran, mengko cadhangane ana neraka jahanam kuwi sing diarani angka loro kang winastan Pati Madya. Ewadene Senggana sing pungkasan diarani Pati Utama. Apa to maknane? Maknane apa Pati Utama? Pati Utama kuwi tegese pati kang dijalari bebela bebener mbelani kautaman. Contone para pahlawan kusuma bangsa ingkang netepi kewajibane wekasan mati ana medan laga utawa ana ing sajroning peperangan. Kuwi ganjarane yen mati tenan munggah ana ing swarga tundha sanga. Lah saiki kowe kari milih Anoman, kowe kari milih Senggana. Senggana utawa Anoman kepengin mati nista, mati madya, apa mati secara Pati Utama? Kula kepengin Pati Utama, Kyai.
Semareka den prayitna semuni rarire eka ambale ditiyoni gandayane trisanya purnama sasi yen kowe kepingin mati utama ya tebusen merga dharmamu urip ana alam padhang iki durung rampung Anoman. Siji pesti, loro jodho, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya kuwi ana panguwasaning Kang Maha Kuwasa. Ndone inggih ngestoaken dawuh Kyai Semar. Ning Anoman kok diganjar umur dawa ki ana sebabe, ana penyebabe Anoman. Sababipun punapa Kyai? Apa kowe lali? Apa kowe lebya? Yen Senggana kepengin ngerti bakale tak dongengi. Kaya ngene ceritane kenang apa kok Anoman pinaringan umur dawa. Nalika biyen Anoman isih ngabdi utawa suwita marang Prabu Rama Wijaya Duk Rumuhun. Satriya-satriyaning tanah Jawa. Rungokno ya, kenang apa penyebabe Anoman utawa Senggana kok diganjar umur dawa. Kaya mangkene ceritane. Sinta! Oh! Hey! Ah!
Kowe ning ngendi Cahayu? Oh! Ingkang Triprakara Kuda kalawan bejo Yaksa Gora Rupa ora sedeng nalendra yaksa alalaku kang malawaya ingkang paribasan tangis kalindesing wengis Umara kinebut dewaning Antaka. Aning peperangan Sari Kuda Palwaga iki maewu-ewu kang dadi tumbaling pabaratan. Prajuritku tumpes tabes wadya balaku gusis. Nganti sedulur lan anak-anakku uga melu dadi korban wengising peperangan. Iki mergo anggonku ngeboti marang katresnan suci yaiku Rekyan Dewi Warasinta. Pancen bener para sarjana ingkang sujaning budi biyen. Nate paring kandha nate ngendika yen perkara wong wadon utawa perkara wong wedok jagat iki iso geger. Sedulur iso mati, bondo iso entek, ya mung penyebabe perkarane nggur wong wedok iki bener. Ya. Rama Wijaya. Aja girang-girang gumuyu, aja gembelo sirahmu Rama Wijaya. Rekyan Dewi Warasinta bisa kok rebut. Rekyan Sinta bisa dadi bojomu. Yen sirahe Dasamuka wis bosok koklok dirubung laler. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa. Rama Wijaya. Rama Wijaya adhep aku Dasamuka ya sangrah Panaraja.
Lah iki menungsane. Segara bala kang tumingal perang campo samya medali lur tatit wilating gada danyuwangkong mangun cang nedi iki yen ora sisip sing dadi panduluku Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja. Latialah Rama Wijaya piye? Prabu Dasamuka mumpung durung kedadian sira tumekaning pati. Isih gedhe palimar ingsun marang jeneng sira Dasamuka nungkula dene garwaning ingsun Rekyan Sinta balekna marang panjenengan ingsun. Yen to kateman mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu ana ing praja Ngalengka kene Dasamuka. Piye? Aku mbok konungkul. Iya. Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngiman karo aku, kowe ora susah ngiman karo Rahwana Raja. Boyongen Sinta, kukupen negara Ngalengka. Nanging yen wis bisa pedhot gulune Dasamuka ngadang-adang dadi batang ragane Rahwana Raja. Yen to pancen mangkono pranyata kuwi Nalendra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nduwa piwulang utama. Kowe ratu sing wengis Dasamuka, sing wengis kowe Rama Wijaya. Kowe ora ngilu karo kahananmu, kowe ora ngilu karo githokmu. Kowe ngorbanke nyawane ewon prajurit munyuk mung kanggo nuruti tresnamu marang badan sapata. Mung kanggo nuruti kaperluan pribadimu. Ning mung kanggo nuruti nafsu serakahmu. Kowe wong biangsat Rama Wijaya. Munyuk-munyuk kae mbok apusi, mbok go beteng leteke ngatimu anggonmu kabondo marang katresnan. Wadya bala Ngalengka mblasah nganti kaya babatan pajing iki merga saka nafsu kekarepanmu Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanke pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem? Apa ngono kuwi dudu wong mengis? Kondange akeh sing ngandharke kowe titising Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan. Dewa kang andum katentreman nanging babar pisan Dasamuka ora percaya. Kabeh mau ora ana nyatane. Kang mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem, dewa gawe kabagyan. Nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu ning kowe ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas kang sarta asih. Ora duweni rasa asih marang sak padane sawangen. Sawangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh saka tumindak lan pakartimu. Kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jirih getih wedi mati, kowe aling-aling bangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu menungsa Rama. Kowe bangsaning satu kewan, kowe jagal, kowe iblis Rama Wijaya. Aja kleru panampa Dasamuka. Yektine nggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara. Njaluk baline Dewi Sinta babar pisan ora.
Nanging sing luwih penting sing luwih wigati kewajiban ingsun iku mbrasta memalaning jagat ingkang sinandhang ratu ngalengka sakwadya balani. Mula aja nganti tumpangsa ideping tekad, aja nganti warsa nggone matrapake katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu nyirnakake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garwaku Sinta mung kinarya pancatan. Anggonku bisa sak bejagong kelawan kowe. Dene sak rampunge peperangan iki bakal katondo jaman kang anyar kang kebak ing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Wah, gombal, gombal Prabu Rama gombal. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane. Kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetoke sucining tumindakmu ana ngarepe wadya balamu. Nanging aku weruh regetaning atimu. Aku weruh regetaning rasamu, kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo. Kowe wong lanang kang uripmu dikunjara dening katresnan, dikunjara dening Sinta. Jejermu satriya nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran. Kowe wong jireh, kowe wong ringkih Rama Wijaya. Sakarep anggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip. Mbrasta angkara murka ngruwat reretuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Ganjur hilang nyawamu. Melayu we Rama. Hey! Yo, durung kalah aku.
Hai. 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 Hey! Hey! Hot! Ah! Hey! Ah! Hey! Hey! Sumangkahang rasa sumbar lindu bumi getar bumi gunjing gumaludu guntur ketuk kumop kang jalani di aja sinengguh Rama Wijaya mundur mung tekan semini Dasamuka lena kaprayitnan lair batin ketaman jemparingku kelakon tinjung akhirat nyawamu kowe Rahwana Raja. Ucat nalika samono ndrebabah ndepani lemah Nalindra ngalengka diraja Prabu Rahwana Raja eling-eling Sang Dasamuka hanggaduh wujudipun Aji Pancasanya senadyan to dumugining pralaya lamun isih ngambah lemah nyidit kirut kanang limut Hanjalari Sang Dasamuka gregah lamun to kaseliring angin mamiri ingkang gugah rasane Sang Dasamuka. Rahwana Raja, aku durung mati. Adepono Dasamuka. Wah!
Aji Pancasanya. Ya. Hi ho hi. Hey hey hey. Hey hey hey. Begegek ugek sadulita mel-mel. Tek elok meng Dasamuka kae. Dasamuka angger kenek panah mak slep ngletak kok urip neh. Wis mak slep ki ngletak lho. Ditinggal ngerokok dilu kok urip neh. Angger mati ditinggal dilu tengil-tengil urip neh. Iki engko nek ora ditandangi nek Semar ora turun tangan iso-iso wayangan bar jam 7 isuk engko. Ya, Semar kudu prayitna nyawang kahanan sing kaya ngene. Yen ora tak pethukne karo bocah siji iki, genah ora rampung-rampung perkarane. Ada apa, Papi? Kok raimu sing metu? Aku ora nyeluk kowe iki. Lho, krunguku emang nyeluk aku. Krungumu piye, Bagong? Krungumu piye? Gong rene ning kene nek kimcil ngono. Ora nyeluk aku to. Aku wis ora butuh karo kowe. Aku wis muak karo kowe. Ora kaya wise ngono kok. Lah sing nyeluk sapa? Bapak Semar nyeluk sapa? Aku ora nyeluk kowe, ning aku nyeluk Raden Anoman. Anoman? Heeh. Anoman si kethek putih? Heeh. Dipersilahkan. Ana apa Kiai Semar nyeluk marang Anoman? Apa enek kethek kok dijunjung ngono. Prabu Rama mengsah tanding Sang Rahwana Raja. Banjur Prabu Dasamuka duweni Aji Pancasunya. Dayane Aji Pancasunya angger mati isih ngambah lemah, iso bali urip meneh kaya wungu saka nendra. Lah banjur apa sing kudu ndak tindakake Kyai? Kula tak takon kalih Raden Anoman, kula badhe tanget kalian Ndara Anoman. Takon babakan apa? Ndara Anoman tesih seneng dolanan gunung napa mboten? Njenengan tasih doyan dolanan gunung napa mboten? Doyan nganggo banget lah. Sampeyan jebol, sampeyan bedol Gunung Karungrungan. Gunung Karungrungan nika jenengan bedol nalikane Sinuwun Rama Wijaya nglepasi panahe Guwa Wijaya. Nalikane panahipun nancep wonten dadane Dasamuka. Badane Dasamuka jenengan tablek ngangge Gunung Karungrungan. Karben Dasamuka ora bisa ngambali urip meneh. Ya aku njaluk pangestu Kyai.